Al-hadisus tsani wa salatu. Al-hadisu utawi hadis asani yang kedua, fasalatuna lan 30. Hadis yang ke-32 an Abi Sa'idin iku diriwayatno sangka Abi Sa'ad bin Malik bin Sinan. Asline jenenge Sa'ad, anake Malik, anake Mbah Sinan. Nisbat Al-Khudri sangka kabilah Khudri. Ini sahabat yang tahu nyuwuk di pengalaman pribadi ini. Sa'ad bin Malik bin Sinan ini pernah disowarno ning Kanjeng Nabi. Suatu ketika beliau bertemu dengan Qabilah sing kepala sukune bertintup tawon, bertintup kobra, pokoke loro. Akhire kaum mau njaluk nyuwuk ning ngene Abi Sa'id Al-Khudri. Asine yo ora diwenehi Kanjeng Nabi apa-apa. Kadang wong niku kita tegese nek ayam mepet ya. Iki memang wayah-wayah mepet tenan. Terus dianggap terkenal, dianggap sahabate Kanjeng Nabi. Wah iki aku gak mandi dong aku malah ngisi-ngisi di Kanjeng Nabi. Akhirnya di-Fatihai ngono. Kepala suku dia mau di-Fatihai kemudian beres waras. Nah diwaras terus dikei wedhus loro. Kanjeng Nabi njaluk bagian ngguyoni Sa'ad bin Malik ini. Ya nek kowe oleh bagian aku yo bagi lek. Ini berarti menunjukkan bahwa apa? Wong nyuwuk wong terus mari dikei opah itu gak apa-apa. Jadi profesi dukun itu ora apa-apa lho maksudnya. Mergo tahu dilakoni Abi Sa'id Al-Khudri disowarno Kanjeng Nabi malah guyoni kono. Dan nek kowe oleh bagian ya perseni sithik. Jadi dukun iki ra masalah. Anna Rasulullah yang teman setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang dika sapa Nabi Muhammad la dororo. Ora ana melarati iku maujud. Wala diroro lan ora ana dimlarati. Artinya ini menjadi pokok daripada maqasidus syariah. Di antaranya adalah hifdzu iki la dororo wala diroro. Ini masuk di hifdzu semuanya, mulai hifdzuddin, hifdzun nasl, sama hifdzul mal dan lain sebagainya itu. Di kaidah ini artinya menjadi kaidah yang mencakup ke semua kasus-kasus dalam furu'iyah fikih. Enggak boleh menyakiti, maka nanti tidak akan tersakiti. Gak oleh melarani, enggak nyolong niku gak oleh mergo apa? Melarani wong. Terus gosok senajan ora dipek, cuma digawe kemanfaatane tok, sandale digawa pirang-pirang jam. Iki tetep gak oleh mergo ada yang dirugikan. Jadi hadis la dororo wala diroro ini menjadi rumus bahwa orang itu tidak boleh menyakiti orang lain dalam bentuk apapun. Nah, bentuk-bentuk penyakitan itu dihukumi apa? Haram. Ya, kaya mau, kaya nyolong, kaya dosa, kaya ngendeh dene wong liya, kaya nimbang ora pati pas dan lain sebagainya. Ini kabeh ndor, gak boleh. Hadisun hasanun, tapi hadis itu hadisun hasanun, hadis yang derajatnya hasan. Rawang riwayatake ing hadis sapa Ibnu Majah wa Daruqutni wa ghairuhuma musnadan hale di sanadno. Musnadan ini artinya hadis yang disebutkan mata rantai keperguruannya mulai 1 sampai ning Kanjeng Nabi. Di hadis musnad ini hadis yang ittisal sanadnya disebutkan semua. Jadi diceritakan aku oleh hadis iki sangka guru iki. Guruku iki sangka mbah iki, mbah iki sangka mbah iki. Mbah iki sampai ke sahabat sampai ning ngene Kanjeng Nabi ini diletakkan semua dalam satu hadis. Nah, rata-rata kutubus sunan, kitab-kitab apa? Kitab-kitab yang matbu'ah yang tercetak
sing judule Sunan Tirmidzi, Sunan Ibnu Majah, Sunan Abu Dawud iku kabeh musnad semua, menyebutkan apa? Sanad-sanad kabeh. Lah sak ngisore Shahihus Sunan iku wis gak usah nyebutno apa? Nyebutno sanate. Cukup rawahu Ibnu Majah. Nanti iki wis ditanggung karo Ibnu Majah. Rawahu Bukhari gak usah dipreteli. Ini dari Bukhari dari ini gak usah. Wis wae. Engko suwe-suwe kentaan tinta. Wa Malikun warwalan riwayatake ing hadis sapa Malikun Imam Malik fil Muwatta ing dalam kitab Muwatta. Ya dari Muwatta mergo setelah berhasil ngumpulno hadis-hadis yang penting, meskipun ya banyak yang mengatakan hadisnya ning kitab Muwatta iki hadis-hadis mursal. Kadang ana sing mudrat barang. Lagi tapi tetap digawe pedoman, tetap digawe sumber kanggo pengambilan hadis-hadis. Ini setelah menjadi kitab-kitab ini jadi kemudian ditasrehno disewakno ning ngene ulama-ulama sezaman. Didelok nek memang cocok jadi ya apa diterbitkan. Wakila ini adalah kitab hadis pertama. Muwatta ini adalah kitab hadis pertama yang sampai tercetak dan disebarluaskan. Memang sebelumnya sudah ada. Ibnu Syihab Az-Zuhri itu pernah membuat kumpulan-kumpulan hadis, cuma orang mati ayu, bahkan mungkin karyanya hilang. Nah, Shahihul Muwatta Imam Malik ini rada unik orangnya. Dalam berpenampilan itu mesti rapi. Dalam majelisnya itu orang pedes ini keramikan biasa ini gak ono bangunnya ini orang kabeh itu numpak kasur kabeh gue bantal dewe ono wangian terus full AC sing gurune yo selendenan ning ngene apa kursi-kursi koyo singgasana ngono. Ini tujuannya adalah menghormati apa ilmune Kanjeng Nabi, menghormati ilmune Gusti Allah. Jadi beliau oleh sumeneng ning ngene Kanjeng Nabi, Masya Allah, beliau ini tidak pernah ning ngene Madinah sandalan gak tahu. Berarti nek mlaku nyeket terus. Kenapa? Karena dalam tanah Madinah ini terkubur jasad yang paling mulia, yaitu jasadnya Kanjeng Nabi. Jadi dia kuatir suul adab. Nek sampai apa? Sandalan ning ngene tanah Madinah. Sampai seperti itu, mulai mulia ning Kanjeng Nabi. Imam Malik meskipun seperti itu ditawani dunia berono pirang-pirang karo khalifah. Pernah suatu ketika Imam Malik ini dijaluki kursusi anaknya khalifah. Tapi dikon moro ning ngene omahe raja. Mau jawabane Imam Malik, al ilmu apa? Yakti la yukta'ala. Ilmu itu digoleki, ora kok moro-moro apa ceblok ning ngene. Jadi ngomong sing privat-privat kok ning ngene apa? Apa iku ya? Wah, sedok sesat. Mestine kok ilmu marang sing ora kok apa? Piye? Banyu mosok parane sumur ayo. Sumur marane apa? Timbo marane apa? Marane banyu. Nah, itu aneh saiki. Ini zaman akhir seperti ini. Semua ulama seperti itu ketika disuruh ngursusi nggak mau. Bahkan itu lagi di jalur itu nih, ya wes tak sawano ning nggon, tapi sing ngaji ini khusus dulur-dulur kutha. Beliau juga nggak mau, ilmu Gusti Allah itu kanggo semua makhluk, ora kok khusus kanggo Bani Abbas tok. Ora kok khusus kanggo apa anak-anake raja. Lagi ora pilih-pilih. Oleh kayak ilmu itu ora pilih-pilih. Jadi nah Imam Malik ini terkenal apa? Terkenal glamor. Pakaiannya apik-apik. Mursalan kali mursal. Mursal ini tidak menyebutkan nama sahabat. An Amrin bin Yahya saking Amr bin Yahya an Abihi anin Nabi. Ora kok nyebutno Abi Sa'id al-Khudri. Ini jenenge hadis mursal. Hadis yang tidak menyebutkan rawi dari sahabat. Tapi ono hadis mursal sing karuan ditampa. Hadis mursal ini semuanya urung tentu ditampa. Ono sing mesti ditampa yakni
riwayate Sa'id bin Musayyab sangka Abu Hurairah sangka Kanjeng Nabi. Jadi nek saumpama Sa'id bin Musayyab iki nyebutno hadis, maka mesti hadis iki diriwayatno sangka Abu Hurairah sangka Kanjeng Nabi. Jadi kadang Sa'id bin Musayyab ngomong-ngomong qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa menyebutkan sahabat dulu. Ini cara mustalah hadis seperti itu. Jadi belajar hadis itu tahapannya panjang. Yang masail fil hadis itu ada 36 bab yang harus dipelajari. Di istilah-istilah hadis itu ada 36. Jadi moro-moro langsung sinau hadisnya tanpa sinau apa? Mustalah. Jadi akhirnya yang belambian ini mursal itu apa, musnad itu apa. Kalau nggak pernah ngaji itu pasti nggak paham. Ini menjadi syarat mutlak. Mujtahid itu kudunya apa? Paham mustalah, hafal hadis, paham pendalaman hadis dan sababul wurud. Nah, itu mestinya wong sing fatwa, sing qadha, sing ahli apa? Ahli memberikan hukum. Itu kudunya ya hafal hadis, elek-eleke 10.000. Al-Quran, hafal hadis, paham fatwa-fatwane sahabat, paham fatwane apa? Tapi ini saiki ora. Anggere diceluk ustaz ning ngene TV, wis dikon fatwa, oke ngono ae. Kan bahaya. Nah inilah zaman akhir seperti ini. Jadi ngaji sing seperti ini, ngaji sing sak kitab sing berjam-jam kalah tarifnya ambekan ngaji sing sak jam ning TV gitu. Kan payah. Gak patah iso ngurmati ilmu ngomong saiki. Ya bener nek. Nah ini sudah kiamat sugra betul. Kenapa alamatnya wis ketok? Bahwa ilmu ini mulai dicabut. Pencabutan ilmu yakni dengan apa? Dicabutnya sahibuhu yakni para ulama. Saiki sampe ulama sepuh wis kabundut. Sekadar nom-noman tok iku. Wis zaman akhir iki bejane kita kabeh. Ali Nabi ditentakno sangka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Asqata mongko nuli guburake sapa Imam Malik Aba Sa'idin Abi Sa'id. Walau kan iku tetep kedue Malik rukun utawi bira-bira dalan yukawi kang iso nguwatno apa turuk bakdoha ing sebagiane hadis turuk ora masalah bakdon ing sebagian yang lain. Intinya hadis ini cara matengnya semua sepakat bahwa isi dari hadis ini adalah hadis yang memang benar-benar ucapannya Kanjeng Nabi. La dororo wala diro yang menjadi fondasi dari agama. Di anane apa-apa dilarang itu mergo apa nglarani wong liya, nglarani wong liya. Al-hadisu utawi hadis asal isu yang ketiga wa talatunalan 30. Ali bin Abbas yang diceritakan sama Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, anna Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai kemudian sapa Nabi Muhammad lahu yuto lamun diparingi sapa nasu manusia bidakwahum kelawan pendakwaan nas ya ladaa mongko yakti dakwa sapa rijalun wong-wong lanang amwala kaumin ing pira-pira bondo-bondone kaum dimaahum ing pira-pira geteh-getehe kaum. Tetapine lakin lil bayinatu tetapine utawi bayinah bukti alal mudda'i iku ing atase wong sing dakwa bal yaminu utawi sumpah alamat iku ing atase wong angkara kang ngingkari sapa. Jadi hadis ini menunjukkan bahwa konsep negeri pengadilan. Jadi ketika ada kasus ana wong nuduh wong, jadi setiap penuduh ini tidak didengarkan omongannya, artinya ucapan dari si penuduh ini belum tentu mutlak dibenarkan. Begitu juga yang dituduh juga urung mesti apa jadi kalah-kalah. Lagi saumpama kok idahe menyebutkan nek wong anggere nuduh iki mesti ditampa tuduhane, otomatis nanti sak genehe wong apa nuduh sembarang dengar sak genehe dhewe. Akhirnya ora diaku dhewe, ora nggone diaku dhewe. Nah ini tapi ada kaidah yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi bahwa al bayyinatu alal mudda'i wal yaminu alal mudda'a.
Jadi orang yang mendakwa iki kudu duwe bayinah, kudu duwe apa? Bukti atau saksi. Nek orang duwe bukti utawa orang duwe saksi, berarti laporan ning ngene pengadilan ora dianggap. Lah engko nek memang sing dituduh iki ngengkel, dia bisa apa? Sumpah. Dia bisa apa? Bisa sumpah. Lah engko iki ditimbang kasusnya. Sing bener iki sing dikali lagi, apakah yang didakwa ini punya saksi lagi? Engko dipertimbangkan. Sing menang sing ndi. Jadi masalah qadha ini masalah cara bab fikih arane bab qadha, bab mutusi, bab pengadilan. Ini menjadi apa? Menjadi poin penting begini para qadhi-qadhi. Al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankar. Hadisun hasanun rawang riwayatake ing hadis sapa Al-Baihaqi wa ghairuhu. Hakadha kaya mungkin hadis seperti redaksi hadis ini. Babak dulu lan sebagian Imam Baihaqi sebagian yang hadis fi sahihaini ing dalam hadis sahih. Jadi mungkin dalam sahihain ini yang disebut hanya al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankar. Jadi Ibnu Abbas ini hebat sekali. Jadi beliau ahli fatwa juga. Jadi zaman sahabat cilik-cilik itu sing didadekno rujukan Ibnu Abbas. Nek ana permasalahan apa ngono takoke ning ngene Ibnu Abbas. Di samping ning ngene sahabat-sahabat iki. Ibnu Abbas iki mukime ning ngene Mekah. Mukime ning ngene. Jadi setelah Nabi wafat, sahabat-sahabat cilik-cilik iki sing dadi gedhe do pencop-pencop. Ana sing ning ngene Mekah, ana sing ning ngene apa? Madinah, ana sing ning ngene Irak, ana sing ning ngene Kufah dan lain sebagainya. Nah, ini dari situlah ilmu-ilmu ini tambah apa? Tambah luas. Jadi berkat sahabat ini memang gerbang menuju ilmunya Rasulullah. Jadi laulas sahabat nyeritakno hadis-hadis kita ya ora duwe ilmu apa-apa. Sendirilah anak sahabat sing apa gemati akhirnya hadis-hadis itu diceritakno sampai ke generasi sekarang. Jadi dipisah-pisah ning ngene apa? Daerah-daerah itu mau, tapi yang menjadi pusat pendidikan Islam itu tiada lain adalah negara Irak. Mergo wis diramalno oleh Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidina Ali itu pernah diwasiati karo Kanjeng Nabi. Nek kowe pengin sugih, mara Syam. Nek kowe pengin alim, mara ning ngene apa? Irak. Nanti lalah Sayyidina Ali itu milih daerah apa? Irak. Nanti setelah Sayyidina Utsman jadi khalifah terus wafat, maka diganti Sayyidina Ali pusat pemerintahan Islam ibu kotane sing asale berturut-turut ini berada di Madinah, ambekan Sayyidina Ali dipindah ning ngene Irak. Ya, dipindah ning ngene Irak karena ini Sayyidina Ali itu cinta ilmu. Jadi beliau disabdoni Kanjeng Nabi seperti ini, akhirnya oleh gemati ning ngene ilmu tenanan. Nah dilalah ning kono tidak satupun penduduk Irak melainkan pernah berguru ning ngene Sayyidina Ali. Tapi sing paling akeh iki ya iki, tabiin sing jenenge Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri sangat tenar sekali sampai nek jadwal manggungnya, nek wayang ngaji ini di pasar ditutup, bakul daging tutup, bakul sate tutup, bakul usus, bakul merancang kabeh tutup kabeh. Do pengin napa ngrungokno ceramahe Hasan Al-Basri. Ini. Jadi dari situlah ono Hasan Basri, kok ono Atok bin Abi Robah, ono Atok bin Yasar, ono sahabat-sahabat tabiin sampai ke Jawa koretan ora oleh apa-apa. Jawa Islam itu pakai tahun 1400 Masehi. Nah Islam muncul pertama kali itu tahun 680-an. Pirang tahun ya UKCI? 800-an tahun. Jadi kita ini gersang Jawa itu apa? Sesine iki Jawa itu koretan. Kita itu akeh do mlebu Islam itu wis meh entek-enteke daulah apa? Utsmaniyah. Daulah Utsmaniyah sampai entek. Sultan Murad kedua itu ketika perang salib di Limbe mati, itu tentara-tentarane akhirnya kan do kabur. Ketika perang ini akhirnya do kabur. Di antaranya ya Syekh Jumadil Kubro sing ngene Mojokerto Trawulan iki.
Jadi beliau itu pernah jadi senopati nih, kemudian apa? Gara-gara perangnya kalah, akhirnya numpak kapal, sembuh pokoknya akhirnya mandek neng dia itu sing didadi apa? Sing dadi negara nih. Akhirnya terdampar di Sumatera terus ning gini Jawa, delok wong Jawa kok ora ana sing apa kelambenan kan. Udah kabeh, ora ana sing nyembah Gusti Allah, akhirnya do dakwah kabeh ulama-ulama Timur Tengah itu do ning gini apa? Jawa. Jadi Jawa Islame Jawa itu apa? Koretan, Islam koretan. Orang tahu menangi apa? Menangi puncak kejayaane Islam. Blas orang tahu. Maka dawe bangun itu memang leres, betul sekali. Kapan ono negara kok Islam niku rata, maka negara tersebut pasti akan jadi negara adikuasa. Contohnya kaya India. India itu wis fanatik ning gini Hindu. Lho dilalah barang Islam mlebu ning India kok ulama-ulama kok walim-walim akeh ning gone kono. Ana gurune Sayyid Muhammad, Syahwa Waliullah Ad-Dihlawi. Jadi Delhi, kota Delhi, di ibu kotane malah. Di India itu yang menjadi apa? Pusat ilmu agama Islam pernah menjadi pusat ilmu apa? Agama Islam. Nah Jawa itu orang tahu. Saiki hitungane yo ora saiki. Saiki sik kalah mbekan nyamani kono. Dene wong Jawa akeh sing ngomong sembrono. Jadi isu memang sini bangsa kita seperti ini. Ada ya wis kadung kenan. Wong Jawa iku cara ngono wis kadung kenan. Lah piye? Iwak wis rasa ngijer sono, ya to. Pari dicepno ngono wis moro-moro apa? Dadi. Pelem peloke dibuat. Suwe-suwe gede-gede dadi pelem meneh. Dari wong Arab, terus wong Portugis, wong Londo, iki memang ning gene daerahé ora duwe apa pikuwatan. Akhirnya kudune plesir golek pikuwatan. Nah dilalah zaman nduk Jawa, wong Jawa pintu-pintu akhirnya dijajah sampai 350 tahun. Nah ini repot, kita ini memang menjadi muslim yang apa? Koretak. Ya turunan sapa wae lah. Kowe mbok turunane wali Sunan Bonang iki sing jelas islame wong Jawa iku kok kabeh apa? Koretan. Jadi ya aja teman-teman mlete nang Islam koretan ngene wae. Yes, mlebu surga wis pulau-pulau wis banget apike. Sasate angen-angen surga sing paling dhuwur petuk Kanjeng Nabi wis ora usah. Wis mlebu surga wis apa? Wis untung-untungan. Mergo sedangane kita wis entek-entekane apa? Entek-entekane zaman. Islam koretan tenan. Al-hadisu utawi hadis Ar-Rabi'u kang keempat masalah sunalan 30. An Abi Sa'id diceritakno sangka Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qol sami itu rumus sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hadis ketika sapa Rasul man utawi sabane wong roa iku lamun ningali sapa man mingkum saking sira kabeh mungkaran ing kemungkaran falyubayyir mongko becik merubah sapa man hu ing mungkar biyadihi kelawan tangane man. Ini biyadihi berarti ini ada yang mengatakan ini man ro'a mingkum mungkaron falyubayyir biyadi yang biyadi iki ranane orang yang punya kekuasaan. Jadi nek wong-wong kaya model rakyat-rakyat jelata kayak seperti kita ini orang ada iso atek ganggu keputusannya negara wis ora iso. Jere parono perlarangan mudik terus gak oleh neh masalah PSBB dan lain sebagainya, kita kan hanya penonton ambekan apa ngalami. Jadi nek ana kemungkaran sing sifatnya gede ning pemerintahan, kita hanya bisa menonton. Wis cukup di apa digetungi ngono wae ambekan maca tasbih sakake-akeh. Karena tidak bisa mengubahnya. Jadi iki pesan ning Kanjeng Nabi ning semua umatnya bahwa kalau ada kemungkaran, kalau ada ketidakbenaran sedikit pun harus dirubah meskipun dengan lisan tok, meskipun dengan apa atine tok, syukur-syukur iso merubah dengan apa daya dan kemampuan. Ini penting sekali, ini termasuk apa? Termasuk prinsip dakwah ini. Prinsip dakwah itu yang didahulukan memang takholli dulu. Takholli ini mengosongkan dulu. Jadi cara wong dosane akeh iki ngresiki dosane sik lagi apa? Lagi
salate disegepi lagi ibadah-ibadah sunnah ya kok diakhiri. Jadi prinsipnya tasawuf, cek ahli dakwah dan lain sebagainya ini mendahulukan takhalli daripada tajalli. Artinya menghilangkan kemungkaran, menghilangkan sebab-sebab kemaksiatan, menghilangkan sebab-sebab kemalasan, baru kemudian disemai dengan kebaikan-kebaikan yang lain. Jadi prinsipnya ning agama Islam memang iki apa darbul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Sing luwih penting iki sing luwih penting mencegah daripada apa memperbaiki, daripada apa mengobati, luwih apik mencegah. Fa ilam yastati mongko lamun ora kuwasa sapa man ya fa bilisanihi mongko kelawan cangkeme utawa lisane man. Fa ilam yastati mongko lamun ora kuwasa sapa man fa bi qalbi mongko kelawan atine man. Padahal kau mengkono-kono qalbihi ataqul imani iku luwih apes-apese iman. Jadi kita sebagai warga Tuban nek memang isih roh akeh wong totoan ngono, karena kita tidak punya kekuasaan, ya minimal dikandani sing apik. Aja bendem gimana poso-poso dan lain sebagainya. Dan memang tidak punya keberanian untuk mengingatkan dengan lisan, ya coba adine ini dikerentak bahwa itu merupakan kemungkaran yang nanti akan dapat mendatangkan murkane Gusti Allah. Jadi ono hadis mengatakan ketika dalam suatu daerah, cara bil makna seperti ini, ketika dalam suatu daerah itu satu khomer sudah merajalela wis kaya ombenan kaya ombe banyu ngono wae. Dua, aurat sudah terpampang menganga. Ketiga, zina sudah wis kaya biasa. Jadi maka jangan salahkan Allah untuk segera menurunkan azab. Ono hadis yang mengatakan bahwa sababu kasratil auja itu adalah zina. Jadi ini kita mutabaqatul istirahat ini diterapkan termasuk ramalan Kanjeng Nabi di akhir zaman nanti akan ada banyak penyakit-penyakit aneh. Ya kayak Covid-19 ini. Ya penyakit aneh, penyakit yang urung ono zaman-zaman sadurunge. Nah ini cara dasarnya hadis. Kenapa kok ada penyakit-penyakit aneh seperti ini? Nek cara Ibnu Umar, gara-gara beliau pernah meriwayatkan sababu kasratil auja itu adalah zuhurul fawahish, banyaknya perkara-perkara keji di antaranya adalah zina. Nah, berarti ini sebabnya ya itu. Sebabnya saiki zina sudah apa? Merajalela. Mangkano mau fa inna fi buti ahadikum apa? Sedekah. Ya wis kudu dalan-dalan sedekah wae. Seperti ini harus kita benahi bersama-sama. Tuh, sing dadekno wis nek sekali kena azab, sekali kena musibah, orang pandang soleh wa toleh. Orang pandang soleh wa toleh. Harus ada yang mengingatkan. Habib-habib saiki alhamdulillah ke Habib sing dikawiti karo Qutbul Irsyad wa Mutil Bilad Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad itu nek dakwah Masya Allah kaya itu termasuk rukun Islam yang nomor 6 adalah apa? Dakwah. Jadi gini kita itu rata-rata bahas tentang apa? Dakwah. Nah, ini Habib-habib dilarang ya hiroh Islamianya semakin apa? Semakin tinggi. Yesus jenenge Islam koretan ya sini kiwae ditompo. Rawan riwayatake hadis sebuah muslimun Imam Muslim. Al hadis utawi hadis al khamisu yang kelima wa talatuna lan 30 an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahasatu ojo iri-irinan sira kabeh wala tanajasulan ojo padha dendam-dendaman sira kabeh wala tabaghadulan ojo padha muring-muringan sira kabeh wala tadabarulan ojo padha mungkur-mungkuran sira kabeh wala yabi lan ojo adol sapa ba'dukum sebagian sira kabeh ala bai ibadin ing atase adolane wong liya. Jadi nek wis dinyang wis karek ape dadine kok diundaki regane iki gak boleh. Ana wong ngenyang emas regane 10 juta. Nah iki sing sitok kepencut pengen unggah wis tak undaki 11 juta. Ini gak boleh. Ini namanya layabi
ba'dukum ala bai'i ahid ala bai'i ba'din. Begitu juga dengan la yahtub ahadukum khitbata akhihi. Ini hadis ini biasanya gandeng mbek itu. Rata-rata hadis ini gandeng yang gini apa? Yang gini hadis itu. Berarti hadis ini panjang. Jadi diantara dan bahkan apa? Hadis itu termasuk hadis yang musalsal bil a'immah. Jadi ono istilah ahli hadis yang diarani musalsal bil a'immah. Maksudnya musalsal bil a'immah, ini hadis itu diceritakan oleh imam dari seorang imam kabeh itu imam ahli fikih kabeh. Nah, di antara nih hadis ini hadis yang membuat layabi apa ahadukum bai'ata akhihi wa la yahtub ba'dukum apa khitbata akhihi. Dan juga ini maksudnya imam-imam itu Imam Syafi'i marai Ahmad bin Hanbal, madzhab Hambali ya. Imam Syafi'i kan madzhab Syafi'i, madzhab Hambali, madzhab Maliki, terus Abu Hanifah. Nah, dilalah Imam Malik itu dua murid jenenge Syafi'i dua murid jenenge Ahmad bin Hanbal. Lah, hadis sing isine layabi iki pernah diriwayatno Ahmad an Syafi'i an Malik radhiyallahu taala anhu. Berarti iki musalsal sing bener-bener sing ngomong iki kualitas fikih tinggi. Nah, sak isore Ahmad bin Hanbal sak pengisor niku kabeh apa? Imam. Kabeh imam kabeh. Imam kabeh. Ini mulai Ibnu Hajar sak pendur sampai ana neh jenenge ulama sing rada aneh jenenge ulama Ilqiyah Al-Harrasi. Iki sak kurun mbek Imam Ghazali tapi ora patok tenan. Tapi ora patok tenan sing ora wong sithik tok sing sering maca kitab. Sing ora tau ora sing delokane YouTube tok ya ora. Wakono. Jadi ulama-ulama bilang Israel wis kacau, gak baca kakek moco senengane foto asfal wis kacau tuh. Wakono lan ana sira kabeh ibadah wali kaulane Allah ikhwanan hale dulur-duluran. Al muslimu wallahu a'lam.